Tapi Bapak Ibu pangapunten, akhir-akhir niki kurban niku mumpun dadi kebiasaan. Dadi rata-rata wong sugih sakniki padha seneng lakoni kurban. Sampai Kanjeng Nabi riyin awal-awal Islam Kanjeng Nabi niku nate dawuh, la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fauqa salasati ayyam. Kowe ora oleh mangan daging kurbanmu ngluwihi 3 dina. Niki awal-awal Islam Kanjeng Nabi dawuh wanti-wanti, kowe nek kurban domen entekke kurbanmu, aja sampai kowe mangan daging kurban ngluwihi 3 dina. Lah winginane jenengan mangan daging kurban niku pirang minggu? Didelek ning kulkas. Lah didelek ning kulkas ora dina kuwi minggu tek taun pisan. Eneng sing nyimpen kurban wingi, kurban saiki jek ning daginge. Niku awal-awal Islam. Akhirnya Islam berkembang, wong-wong padha seneng kurban. Akhirnya daging niku numpuk, Pak. Wong sitok padha kurban 10 unta, 100 unta. Daging padha nglumpuk terus diirisi dipeme, cara saiki dilebokno kulkas. Dendeng, didendeng niku jenenge tasyrek. Bahasa Arab dendeng daging niku tasyrek. Tasyrek niku pemenan daging. Sejak saat itu hadis sing pertama niki dinasakh. Sehingga kula jenengan oleh mangan daging kurban ngluwi 3 dina dengan bukti kula jenengan nalikane dina tasyrek haram nglakoni poso. Berarti mangan daging kurban mbok lebokno kulkas sampai seminggu ora apa-apa. Mbok lebokno kulkas sampai saulan ora apa-apa. Mbok legokno kulkas sampai 2 tahun nek doyan ora apa-apa. Sing penting ora rusak daginge. Bosok. Wa qala alaihi salatu wassalam, man shalla sholatana wa nasaka nusukana fahuwa minna walam yusolli sholatana walam yudhohi falaisa minna in kana ghaniyah. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong salat kaya salatku, ibadah kaya ibadahku, mongko wong iku termasuk golonganku. Sapa wong ora salat kaya salatku, wong iku ora gelem kurban, padahal dhek mampu, padahal dhek sugih, mongko wong iku dudu golonganku. Dadi wong sugih ora gelem kurban niku medeni. Nek sugih kurbano. Tapi bolak-balik pangapunten, kurban niki hukume mboten wajib. Kurban niki hukume napa? Sunnah. Kanjeng Nabi dawuhe menekan seperti ini supados kula jenengan seneng nglakoni kurban. Tapi Bapak Ibu pangapunten, akhir-akhir niki kurban niku mumpun dadi kebiasaan. Dadi rata-rata wong sugih sakniki padha seneng nglakoni kurban. Sampai Kanjeng Nabi riyin awal-awal Islam Kanjeng Nabi niku nate dawuh, la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fauqa salasati ayyam. Kowe ora oleh mangan daging kurbanmu ngluwihi 3 dina. Niki awal-awal Islam Kanjeng Nabi dawuh wanti-wanti, kowe nek kurban domen entekke kurbanmu, aja sampai kowe mangan daging kurban ngluwihi 3 dina. Lah winginane jenengan mangan daging kurban niku pirang minggu? Didelek ning kulkas. Lah didelek ning kulkas ora dina kuwi minggu tek taun pisan. Eneng sing nyimpen kurban wingi, kurban saiki jek ning daginge. Niku awal-awal Islam. Akhirnya Islam berkembang, wong-wong padha seneng kurban. Akhirnya daging niku numpuk, Pak. Wong sitok padha kurban 10 unta, 100 unta. Daging padha nglumpuk terus diirisi dipeme, cara saiki dilebokno kulkas. Dendeng, didendeng niku jenenge tasyrek. Bahasa Arab dendeng daging niku tasyrek. Tasyrek niku pemenan daging.
Sejak saat itu hadis sing pertama niki dinasakh. Sehingga kula jenengan oleh mangan daging kurban ngluwi 3 dina dengan bukti kula jenengan nalikane dina tasyrik haram nglakoni poso. Berarti mangan daging kurban mbok lebokno kulkas sampai seminggu ora apa-apa. Mbok lebokno kulkas sampai saulan ora apa-apa. Mbok legokno kulkas sampai 2 tahun nek doyan ora apa-apa. Sing penting ora rusak daginge. Bosok. Tapi maksudnya hadis niki aja kok mbok pahami daging kurban niku pangapunten sakniki nglumpuk teng kota. Wong kutha-kutha sak RT eneng wong 70 kakak, kurbane sapi 30. Rata-rata wong siji sak omah loro siji. Wah, akhire pangapunten daging kurban niku ning kulkas kebek. Panitiane ya oleh akeh, wong mak rakyate ya oleh. Maksude mbok yo iling daerah-daerah sing ora ana kurban. Ning kecamatan Bubulan kono ana desa sing ning kono ya ora ana daging kurban. Kula winginane teng kecamatan Temayang, salah satu desa teng kecamatan Temayang niku ana sak desa 4.000 penduduk, kurban muk wedhus siji. Mbok ya wong kota-kota kuwi matane melek ngono maksudku. Aja kok daging lumpuk ning kota kene, mbok ya digawa ning daerah-daerah tertinggal. Paham? Paham maksudnya? Apa to enake daging bendina wong sugih wis do mangan daging. Sampai untune dontek ora kakean daging to kuwi. Kuwi ora entek kakean daging, Mbak ya apa kakean ngopi karo rokok. Wis ora apa-apa, ayo dieling-elingi kanca-kanca sing ning kutha, mbok ya iling dulur-dulure muslim sing ning pelosok-pelosok daerah sing ning kono ora ana daging kurban. Nek masjid kene misale ana 7, sak lingkungan ana pira to? Dikeki 1,5 kilo kan ya wis akeh. Sisane kek ning kecamatan Bubulan, Sekar, Temayang. Ning kono masyaallah kathah desa sing dereng enten kurban. Saged dipahami nggih? Oh, jenengan ngoten niku tukang becak ya oleh akeh to ora biasane ngoten niku. Bulu kejar niku maksudnya pindah dari satu masjid ke masjid yang lain. Aku lagi roh iki ana berburu daging kurban. Golek kupon ngalor ngidul berburu daging kurban. Daging onta rasanya gimana? Apa Ustaz sudah pernah makan daging onta? Sampun nate. Sampean ngerti daging kebu? Daging kebu niku serate rodok kandel, rodok gede, rupane ireng. Kulture daging unta niku persis kaya daging kebu. Rasane cuma jek sedep kebu. Cuma bedane ning kono karbone gede. Dadi mangan rong ugel daging unta awak niku panas, nek roh wong wedok iku dumbuh piye ngono model. Lho dikandani mulane nek sampean haji umroh nek ora nggawa bojo aja mangan daging unta. Kudu nubyuk ae modele. Oh. Iso nyimpulno wong Arab barang. Nggih. Wong unta niku rak teng padang pasir uripe. Mulane daginge panas. Masyaallah. Niki Bu kula haji ya tak peseni. Mbok gawakno daging unta sithik-sithik mbok sing frozenan. Nek menawa kanggo nambani kangene bojo. Walah. Betul nek bar mangan daging unta niku kudu nubyuk model. Wis ya apa-apa kudu nubyuk. Pun wis roh rasane urung kok lagi cerita daging kulture daging unta niku mirip kaya daging kebu. Cuma rupane nek daging kebu niku uwireng, nek teng mriko rada abang kaya sapi, tapi rasane tasih enak kebu. Iki daging di mau didakan ke Ibrahim mau dipanggakan ditolak dimakan itu daging unta. Perkara nubyukan kuwi. Nggih, pun kula lajengaken. Al-udhiyatu wajibatun ala kulli muslimin muqimin musirin.
Wa huwa ayyamlika nisaban wa huwa mi'ata dirhamin au qimataha fadilan an hawaijihi al asliyah. Kurban iku hukume wajib. Niki nek cara madhab selain Imam Syafi'i enten sing darani wajib, tapi sing masyhur hukume sunnah muakkadah. Kanggo sapa sing wajib? Kanggo wong Islam sing sugih. Wong Islam sugih niku sak pira? Wong sing duwe dhuwit 200 dirham. Sing ora duwe kebutuhan, luwih saka kebutuhan. 1 dirham niku 2 gram emas. Sak gram sakniki pinten? Sak yuta. Berarti 2 yuta kali 200. Berarti 2 yuta kali 200 pinten? 2 yuta kali 200 berarti pinten? 400. Kok ana wong duwe dhuwit tenguk-tenguk 400 juta. Kok ora kurban? Dosa. Niku hukume wajib. Tapi nek sak ngisore hukume sunah. Jenengan kira-kira wajib apa sunah e? Prainan ngene iki ya ketara ya. Masa 400 juta kok ngene raine kan ya beda-beda. Dadi jenengan saged jawab. Kurban iku wajibe sak pira? Kurban iku wajibe nek wong duwe dhuwit 200 dirham. 200 dirham iku sak dirham iku 2 gram emas. Lah nek 2 gram emas ping 200 berarti 400 juta. Kok ana wong duwe dhuwit 400 juta kok ora kurban, hukume wajib, wong iku dosa. Sak ngisore hukume sunah. Jenengan wajib napa sunah? Nek jere bojomu ya makruh. Wong aku pengen blonjo urung keturutan kok dienggo kurban, makruh ngono jere bojomu. Pun kula lajengaken. Wala yuktabaru al-haulani kaz-zakati. Wajibe kurban niku ora ndelok setahun, ora ndelok haul. Pokoke wayah Idul Adha kok duwe dhuwit sakmono wajib. Nek kurang saka sakmono kebutuhane ketucupi sunnah muakkadah. Fa inna zakata yuktabaru fiha al-haulan. Wa man kana faqiron fawajada al-mala fi ayyamil udhiyah tajibu alaihi al-udhiyah. Sapa wong sak urip-uripe melarat terus pas wayah hari 10 Dzulhijjah 11, 12, 13 4 hari niki dadak dadak oleh duit sing kathah mongko wajib baginya kurban. Jadi misalnya sampean becak yo misalnya maklar tanah utawa wong apian pas wayah sampean becakno wong krungu azan, Pak kula salat riyin monggo kula terke sampean terke salat. Bareng ngerti jenengan wajahnya bersinar seneng, Pak daleme pundi kula kepengin ngertos. Omah kula elek Pak mboten napa-napa dadak dolan tengene jenengan. Niku hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Dadak seneng karo sampean, sampean ditinggali duit 50 juta. Contone. Maka saat itu jenengan wajib nglakoni kurban. Sapa nyono? Kathah cerita-cerita kados ngoten niku ana wong dadak sugih. Perkara ana wong luman dadak bingung ngekekno dhuwit sapa, tepak sing dikeki sampean. Pada hari 4 itu, tanggal 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah, saat itu sampean kok duwe dhuwit kathah dadak, maka wajib baginya untuk melakukan kurban. Wa man kana ghaniyan fatala famaluhu fi ayyamil udhiyah saqatat anhul al udhiyah. Dadak ana wong sugih mblegedhek. Sak urip-uripe sugih, ora tau nglakoni melarat. Dadak wayah tanggal 8 Dzulhijjah bangkrut, omahe disita, duwite diblokir, mboten gadah napa-napa. Mongko wong sugih asale sugih niki saat melarat, saat miskin pada hari-hari tasyrik dan hari Idul Adha niku tidak wajib nglakoni kurban. Pak, saya itu mau dapat 50 juta batal itu. Maksudnya nunjukin orang cari tanah harga murah dari bawah budget. Kalau kita menemukan tanah ini harga di bawah budget ini, budget sama
Mereka 2 hektar. Mereka di Purworejo. Tapi entah karena apa, batal 50 juta. Ini aturan kalau dapat 50 juta ya kayak tadi itu. Sampean gak dikai apa-apa. Belum, karena entah batal belum ditindaklanjuti. Padahal karena itu posisi di sana. Ben muga-muga ndang payu. Ya, ada usah. Ndang oleh 50 juta. Tapi bolak-balik karek keikhlasane. Kabeh iku sesuai amal dan perbuatan. Nek sampean Karena pertanyaan dari pemerintah pusat, ada 22 kabupaten. Jumlah memang ada. Bukan ada, maksudnya ada. Ya sudah, nggak bisa memajuan, boleh ketinggalan. terus aku kok kon ngrungokno piye iki? Oh. Nggih, muga-muga digampangno. Urusane iki cerita korban kok dadi maklar sawah. Pun kula lajengaken. Lah sing didamel korban niku napa? Wa innama tajuzu al-udhiyatu min arba'ati asnamin minal hayawan. Korban niku oleh saka 4 golongan saka hayawan. Al-ibili siji oleh korban nganggo unta. Wal bakori sing nomor 2 korban nganggo sapi. Wal ghanami sing nomor 3 korban nganggo wedhus gibas. Wal ma'zi nganggo wedhus kacang utawa wedhus Jawa. Kaya wedhus apa sing gowedhi iki jenenge wedhus napa? Etawa, dumba, gibas, angsal sedaya. Lah kebo mboten napa-napa, kebo niku sejenis sapi. Lanang apa wedok? Zukuriha wa inathiha. Lanang ya oleh, wedok ya oleh. Umure pinten? Wa minal baqari manamat lahu sanatani. Wa ta'ana fi tsalitsati. Nek kurban sapi, mongko golek ana sapi sing umur 2 tahun bancik 3 tahun. Dadi nek kula jenengan kurban sapi, maka carilah sapi sing wis poel. Poele sapi niku umur 2 tahun mlebu 3 tahun. Wa minal ibili wal baqari yakfi al wahidu an wahidin ila sab'atin kulluhum yuridu al qurbata. Nek ana wong kurban unta, kurban sapi, mongko unta siji sapi siji iku oleh dinggo wong siji sampai wong 7. Dadi misale ana wong jenenge Solikin kurban sapi, gak iki kurbanku Solikin dhewe, angsal Solikin kurban sapi siji. Tapi nek aku kepingin ngurbani sapi siji kanggo Solikin, kanggo bojone, kanggo anake, kanggo pakdene, kanggo mbane sampai 7 angsal. Dadi unta siji, sapi siji, angsal didamel kurban kanggo wong siji sampai wong 7. Aja urunan 100.000 urunan wong 30 juta itu berarti wong pira? Wong 300. Wong 300 urunan 100.000 digawe kurban. Iku jenenge dudu kurban, iku jenenge sedekah daging. Kurban itu ditakyin, kurban itu ditentukan. Wedhus siji kanggo wong siji, sapi unta siji kanggo wong siji sampai wong itu. Terus umure pinten Pak Kiai? Falau aroda ahaduhum binasibihi al-lahma au kana kafiran la yajuzu an wahidin minhum walam yangkus nasiba ahadin minhum wa yajuzu al-jad'u kal jama'. Umpama enten tiyang ngersakaken bagiane daging, mongko wong niku angsal mendhet bagiane daging tanpa mengurangi daging yang lain. Tapi nek teng mriki aman, insyaallah nek teng mriki niku rata-rata wong kurban niku diijol-ijolke. Dadi ana wong 14 kurban sapi loro, sing sapi kene dikekno wong kene, sing sapi kene dikekno wong kene, dadi aman. Kurban niku angsal nganggo hayawan kang brujul. Brujul niku ora duwe sungu. Jenengan korban wedhus brujul angsal. Paham brujul, paham nggih?
Brujul niku ora duwe sungu. Sing penting sungune apa daginge? Soale kula niku nate bapak niku tumbas wedhus kurban, jenenge bapak niku wong idealis. Jenenge kurban kudu sing paling apik. Golek wedhus sing gawedhe sungune mbrengkolak. Ditumbas karo bapak teko omah dadak mbrik, Pak. Bareng mbrik dadak sungune coplok, jebule solasinan. Lim-liman lho, lim-liman. Ya Allah. Jebule wedhus brujul sungune pasangan. Iku blantik kurang ajar yakin ini. Aku roh raine blantike jane. Tapi tak sepuro. Lho ono, ternyata kula tangleti bapak. Lah sungu kok iso lim-liman? Le, sungu ki regane ngono 1 juta. Wedhus brujul saat niku regane 2 juta. Nek sungune brengkalong dadi 3 juta. Ya Allah, kula bejanipun Pak, sing penting kurban wedhus dagingnya akeh, brujul ora apa-apa. Timbang brengkalong dadak lim-liman. Sing guyu-guyu tau ngelim wedhuse kae. Pun kula lajengaken. Wal haso lan angsal korban wedhus wedok sing majer sing wis dikebiri. Paham nggih? Wedhus wedok sing dikebiri akhirnya majer. Bagaimana hukumnya? Sapi majer, wedhus majer digawe korban sah. Kula seneng golek wedhus wedok-wedok majer. Regane murah, lemu daginge kathah. Kok nang golek-golek duwe wedhus majer lek. Nggo apa kurban? Lah kene apa? Sah digawe kurban. Najan majer. Wa taulau lan hayawan kang edan. Jenengan tuku wedhus dadak stres. Ana ta wedhus stres? Ana wonge ana sing stres apa nek wedhus. Kono wedhus stres digawe korban sah. Stres niku maksudnya dicencang pola ora kaprah glundung-glundung ora karu-karuan tetep sah digawe korban. Enten sing nate korban sapi stres. Kok jumene sapi Pak, wedhus ora tahu. Al-jazat niku napa? Niki menurut sebagian pendapat ulama wa yajuzu al-jaz'u. Al-jaz'u syatun laha sittatu asyurin. Ukuran paling kecil wedhus sing angsal didamel kurban kalih akikah niku umur 6 bulan. Tapi tahapannya sampean pahami lho ya. Aja kok kuku langsung golek akikah, golek kurban wedhus umur 6 bulan ae. Wedhus gibas niku golek ana umur 1 tahun bancik 2 tahun. Nek wedhus kacang etawasa piturute golek umur 2 tahun bancik 3 tahun. Nek duitmu ora mampu iki golek sing poel gibas iki gak cukup duitku. Ya wis nganggo pendapat najan lemah. Golek ana wedhus umur 6 bulan. Umur 6 bulan iki sak pira wedhus? Cilik. Lha niku lumpun sah. Menurut sebagian pendapatipun ulama, tapi tulung pendapat iki nek betul-betul darurat tuku wedhus sing 2 juta ora kuat, 1,5 juta ora kuat, golek wedhus sing umur 6 bulan sing penting nglakoni kurban. Darurat. Kok 6 bulan kok jek gak kuat neh, beleh pitik. Ya sing penting beleh. Pun kalau lajengaken. Nek ndok ya aja cah, kok ndok lho apa cah. Sing ngentek-entekno geteh ngono lho, ya kelinci-kelinci ngoten lho. Nek kelinci jek gak kuat tuku marmut lah. Pun kula lajengaken. Terus korban sing ora oleh digawe niku wedhus sing pripun, sapi sing pripun? Wala yajuzu al-umya'u allati laisa laha ainani. Ora oleh kurban nganggo kewan sing matane PC.
matane PC. Ngerti matane PC? Wis pokoknya ngono kuwi. Jadi kurban tidak sah bila akikah tidak sah bila menggunakan hewan sing matane PC. Walal arja'u allati tamshi bi salati qawaimah. Ora sah kurbane wong sing nganggo kewan sing pincang, sing siji diangkat, sing telu dienggo mlaku, sing siji diangkat teknik ora sah. Nggih, sikile pincang, sing normal telu, sing siji ora pati normal. Niku mboten sah didamel kurban. Walal aura'u allati laha ainun wahidatun. Ora oleh kurban nganggo kewan sing matane mung siji. Iya, matane siji. Walal ajfa'u allati la mukhafi azmiha. Mboten angsal kurban nganggo kewan sing kuru banget sampai daginge iku longlet. Balung karo kulit. Jadi cara mlaku senteong perkara ora ana daginge blas. Golek kurban niku sing paling apik, aja kurban nganggo wedhus sing banget kurune. Terus wala ma dhahaba aktsaru min sulusi udhuniha au ainiha au alyatiha. Ora oleh nganggo kewan sing sepertelone kewan iku ilang. Kuping niku rak dawa, tugel kupinge aja. Kewan niku rak duwe buntut, buntute tugel aja. Kewan niku rak duwe mripat, mripate ilang aja. Niki sesuai pendapat-pendapatipun ulama fikih. Dari sini mungkin ada pertanyaan. Kalau kurban yang dibagian dagingnya Pak, terus kulitnya itu sebaiknya bagaimana Pak pengaturannya? Sing paling apik kulit niku dibakar. Terus diparingi tiyang sing purun masak. Sing paling apik. Terus nek bakar kesuwen. Wedhus sakmono kae, kulit sakmono kae, paringne tiyang ingkang berhak. Sinten ingkang berhak ya du'afaul fuqara wal masakin. Lek gelem tak kei lulang nyoh. Mbah dipangan, mbah didol, sing penting mustahik. Sing ora oleh niku kulite digawe opah sing beleh. Niku mboten angsal. Mulane jenengan nek kurban nggawa wajib. Sampean beleh tak opahi iki lho wajibe kulite bagekno wong. Bisa dipahami? Ya angsal kok. Misale kulit sapi diparingi jenengan, terus jenengan peme mbok dadekno bedhug, jenengan sing angsal. Paham nggih maksudnya nggih? Maksudnya ora oleh digawe opah niku ya opahe sing jagal, opahe panitia niku mboten angsal. Dikekno wong sing berhak. Dene karo wonge didol nek ora terserah. Umpama masak kulit kerakut-kerakut ya angel. Tapi panitia sakniki gampang Pak, enten las kok. Tenggen kula niku nek kurban ana las 4. Masya Allah. Nek resik diguntingi didumno wong ya seneng perkara karek masak. Pun kula lajengaken. Kapan belai? Wa awal waqtiha ba'da sholati fil misri wala yuzbahu qablaha fi khilafil qura wa akhiruhu qabla ghurubil yaumi ats-tsalithi. Angsal mbeleh hewan kurban niku sakwise nglakoni salat Idul Adha. Seandainya kurban disembelih sebelum masuk waktu sholat, disembelih sebelum sholat id dikerjakan, maka tidak sah kurbannya. Belum waktunya. Jadi waktunya kapan? Sakwise nglakoni sholat id. Sampai kapan? Sampai hari terakhir tasyrik. Berarti tanggal 3 Zulhijjah asar niku batas terakhir kurban.
Wal afdalu ayyad baha bin nafsihi ing qadara wa illa ya'muru khairahu. Sing paling apik nek kurban niku dibeleh-beleh dhewe. Sampean kurban wedhus, kurban sapi, sing paling afdol disembelih sendiri. Dene ora tega iki nek tak beleh aku melayu, pasrahno wong sing saged. Pak Kiai niki kurban kula jenengan beleh angsal. Diwakilno tiyang hukume napa? Angsal. Tapi wa yustahabu ayahdura bi nafsihi inda dzabhi, tapi jenengan nek kurban niku sunai hadir di penyembelihannya, Pak. Jenengan nggawa wedhus ning ngene kiai, wedhus arep disembelih, wayah nyembelih, hadir di penyembelihannya. Hukumnya sunnah. Ojo kok pasrah-pasrah tok terus mbok tinggal mantuk, mboten. Pasrah, Pak Kiai mangkene ajeng beleh kurban kula dikabari nggih, WA nggih. Pak niki ajeng kula sembelih, jenengan rawuh, hadir di situ, hormat di situ, hukumnya sunnah, mustahab. Mungkin enten setunggal kali pertanyaan saderenge kula rampungi. Sampun sedaya. Di atas namakan para nabi gimana? Ada hadis yang sifatnya taksisiyah. Rasulullah itu pernah bersabda, hadhihi udhiyati wa ahli. Kambing ini adalah kurbanku dan keluargaku. Wa ali Muhammadin, dan keluarga Muhammad, wa ummati, dan kurbannya umatku. Itu taksis untuk Rasulullah. Jadi hanya Rasulullah yang bisa berkorban untuk seluruh umat dan keluarga. Karena sing jenenge niat niku kudu taksis. Ibadah niku kanggo niat, niat niku ditentokke. Nek jenengan korban, wedhus iki kanggo sapa? Kanggo Parlan apa Parmin? Kanggo Parto apa Solikin? Niku kudu ditaksis. Nek mboten ditaksis, itu keistimewaan para nabi. Beda nek Kanjeng Nabi oleh kurban wedhus siji tapi kanggo wong sak alam donya. Soale ibadah at-taqarrub niku butuh niat, sing niat niku kudu ditaksis kanggo sapa. Saged dipahami nggih? Saged dipun tutup. Iki Pak, mau masalah niat itu pedale kita setuju Pak. Jangka sak derenge kita mendekati hari niku. Wis pokoke jenengan tuku wedhus iki niat kurbanku niku pun kegolong niat. Engko serahke Pak Kiai iki kurbanku Pak Kiai. Pak Kiai nyatet jenengan asmane sinten? Parlan. Jenengan asmane sinten? Pak Win. Muin. Pak Win. Pak Win. Pak Win. Winarno atau Winarto? Winoto misalnya. Pak Kiai niki kurban kula jenenge sinten? Winoto. Pangke wedhus niki dijenengi Winoto. Kiyaine ketika nyembelih niki niat Allahumma hadhi minka, ya Allah kambing ini darimu, wa ilaika, dan aku persembahkan untukmu, fataqabbal hadhi min Winoto, ya Allah terimalah korban kambing ini dari Winoto. Saged dipahami nggih? Ora oleh moro-moro krok, ayo rene krok. Iku terus korbane sapa? Diniati apa? Dadi sing tukang nyembelih rungokne nalikane ana wedhus jenengan sembelih Allahumma hadhi minka wa ilaika fataqabbal hadhi min sapa. Ya Allah ini kambing ini kurban darimu dan aku persembahkan untukmu, maka terimalah kurban kambing ini dari si fulan. Nek awake dhewe fataqabbal hadhi minni, terimalah kurban ini dariku. Kok meneng kok gak patek optimis iso kurban modele. Nanti jangan-jangan banyak orang yang nggak tahu itu Lah makane ngaji. Ngaji niku kanggo benerno sing ora bener, sing ora ngerti ben dadi ngerti.